iki request Mbak Indah pengen dimasakno rawon ala Majah nggih pemirsa. Nek Majah carane kluweke di godhog. Iki mang klopo ya wis tak parutno sisan. Nah, ini menunggu sego ya wis mateng. Iki mang tak kon mangan ya ngosek Bu, aku pengen ngenteni rawon ya wis. Iki minyak godhog ya enek. Terus kita lanjut mengikuti perjalanan Majah dan Pak Silo. Tim musnya lurus. Iki pasti wis dipasang. Maksudnya iki nek kuwi dikai rombongan kaya kamare Kinara kan ya Kinara nek bubuki ora dipangan nyamuk nek ning kene. Iki pasti ya wis dipasang Pak Silo. Iki pasti. Napa Majah? Oh diplester, mboten napa-napa Mak kok di anu pake. Nggih. Ya kok itu kok ana perlu kan. Iya, ora dawa iki. Napa Majah? Ora dawa ditukokno loro bisa telu. Perlu pi napa Mak? Iku nyambung kuwi. Walah nggih. Nggih, nggih. Nggih. Nek kurang dawa Nggih, nggih. tanggung ya Pak. Perlu. Dawan ya. Nggih, nggih. Perlu Pak Bobo. Nggih, nggih Mak. Enak lho wis loro bisa telu iki. Oh tuku ngene nanggung. Lurus tengah solo. Lah itu tuku lah pokoke. Nggih, nggih Pak. Tumbas niki. Iki saluran talang. Wis dadi iki. Yuk aku. Dirapikno Pak ngene ya, Mak. Ya, tapi kan gak anu. Cara ditetel rono kuwi gak atas. Apa? Ini. Wes ngene, sak ngene lah kok. Alhamdulillah. Iso kok iso lho. Saged Majah. Saged. Kok iso. Loh, iso wis matang. Matoh sekali. Yo tak bobo kene. Yo kok Emak. kuwi bobok. Wah. Dadi dhek mepet gak kok. Wong kene nek ngarani apik iki matoh. Muatoh. Mandingane san jeblos. Iya, mandingan apa? Iki isi mandingan san jeblos. Lah isih sama lho. Wis dirapikan. Lain dia dikai gelar manding apa. Iya. Oh iso. Cara iso. Oh, di sini mendung pemirsa. Mendung. Wis digawe pinggir-pinggirannya dikunci, disemeni dikunci. Mengke siang karek ngekei pasir nggih. Tan? Ngerti kuncine? Ngerti kuncine, Nduk? Arep juko banyu lah ya jere ro. Iki yo suci paling. Coba. Basis ora buka warung sampai karaoke nan Mbak Intan. Ki mang kesuk wis nyanyi pemirsa. Wes gak usah dikuncine. Gak usah mau disengklat ngono wae. Engko nek nawa Mbah, iki ki Mbah Sis ngajak karaoke nan meneh. Ayo to Yun aku setelno karaoke nan ngono iki. Wes Intan nanti hari ini lali orang berubah pemirsa iki. Mbah kok. Kok wis telesi pemirsa dadi ora lali ku mbah iki. Tetep mbah-mbah. Iya. Oh, tetep mbah-mbah pemirsa. Satu wae yo. Ya, Mas yo wis enek karaoke, mbah-mbah tetep ora lali. Galone di Balekne. ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alon-alon. Aja dimut ngono, Nduk. Kunci kotor lho. Ndi gorene. Alon-alon. Lah kok gendong gampang ngono. Wir. Wes kok sih ditutupne? Tak kunci le. Oh, mlawayune pianter ta pemirsa. Ayo nyanyi ayo.
Ini ngulek bumbu untuk rawon. Jadi kimang kluke dipecahi mama. Benek kemiri, mriko, tumbar, bawang merah, bawang putih, terus jinten. Jahe. Apa mas? Jahe. Oh iya. Jahe geprek. Kok jahe kentur. Jahe geprek kencur. Kemiri tidak lupa. Lomboknya godok pemirsa loh. Duh, Wis nek balungane lombok godok. wis tak anu lah kuwi. Oh, wis dulek iki lho pemirsa. Kain tan wis ngajak karaoke, Mas. Bengi iki ketap ketip jam 3 ki nglilir pipis. Bu ki rong esuk. Rong cek jam 3. Pe apa? Pe nyanyi. Intene. Nah, nanti dianu nggih pemirsa, diulek halus, tambah kemiri terus kluweke. Kluwek. Tak kompeni panas ya. Nggih. Bumbu sing wis diulek aja. Tambahin daun jeruk karo daun anu serai, ditumis, digongso sampai harum. Sampai harum. Aku nek ngene kok guling tenanan ya. Dalem, Mak. Mambu minyak lek. Iwake engko sambele karo kecap ya mama iki. Masuk kene kono, tambahi penyedap, dicek rasa, wis mateng. Iki ora iso nyoteng soalnya mengko copyright iki cuplikane tok iki seket esuk mbane ora oleh buka warung pokoke wis intine ngono. Cus wis pokoke. Keren pemirsa iki karaokenan iki aduh. Ben atine seneng mbek Mbah Yi sampe ora buka warung karek ngasih kecap ya pemirsa. Iki sudah mateng wis ben dinggo maem siang iki Koko. Untuk bagian kanggone Bunda Dewi iki mah utri nggih pemirsa. Lho iki utri. Utri utawa lemet nggih pemirsa. Lho iki menyok sing diparut esuk mau. Tambahi parutan kelapa, gula dan juga sedikit garam terus dibungkusi kayak model Nogosari. Nah, iki nek aku gak nderem email nggih kalah karo nyanyiane Intan karo Mbah Yi nggih pemirsa. Waduh. Anu pemirsa, copyright. Nggih to. Nah, niki sayure rawon ala Mak Jiah nggih pemirsa. Iki sangat empuk, sudah dicoba. Dagingnya. Bon. Berikutnya noto klambine Intan nggih pemirsa. Iki mang istirahat sejenak, leren. Sik Mak tak leren sik ngasar. Oke, dilanjut. Sing iki wis sing gak di pakai dibawa Makjah lagi. Ijik dipilih melih. Ada kaos-kaos ya pemirsa. Kaos apa iki? Oh. Kaos abang. Intan yang di mak aku krungu suarane mak mang. Ndak ngarah garing ya mak sedino yo gak enek panas mak. Walah duk. Ijik teles ki. Duk Tan. Gak enek mak berarti mlebu mak.
Sedina pancen ora eneng panas pemirsa. Apa? Iki wis mendung meneh. Mendung peteng meneh. Yen Mak yo, daster kesayangane Mbak Indah, Mak. Iki ku persembahkan. Masih ketoke kan aku cilik Mbak saiki. Enek jambu Mak kae, Mak. Aku ndak nganggo dasterku terus muncul ke jambu. Tenan, Mak. Sini, Mak. Nganggo klambi kuwi, Mak. Ya petukan mbek aku. Berarti aku Oh. Iya, Mak. Berarti sampean cekli ya, Mak yo. Wedene cilik jerene. Lah terus lawang tak buka le, Mak yo. Dekne iki yo anu sriwet karo aku meneng ae. Bareng ngono balik Bu neh, Mak. Aku ayo meneng ae esuk-esuk tak takoki. Lah wong petukan wong tuwek kok meneng ae jegedeg. Klambi solan salin ndek bengi klambinan ireng kok saiki klambinan putih. Kuwi kaosan putih, Mak tidur ning ngisorku ki putih, katokan sak ngisore dengkul. Aku wis sewengi gak ning ndi Bu. Aku buk ngantek esuk. Lah terus ndek bengi sing petukan karo aku klambine ireng kuwi sapa? Aku ngono, Mak. Bocah sing paling jureh, Mak. Wong adus ki ora tak keterimpan kok. Ganjek menaku Ning jambu. Metu kok jambu-jambungan kene, Mak. Lah iya. Ngono deh. Jam 1-an, Mak kuwi. Wes sadhe kono, Mak. Gawa. Gawa, Mak, kudung kaos. Sampeyan gawa. Gawa. Ndek iki digo mamake wis 2 sak, Nduk. Nyamak ki klambi kesayangane Mbak Endah, Mak. Gawa, Mak. Pokoke klambi kesayangane gawane sampean. Iki nek iki kathok intan, Mak. Kathok bagus iki, Mak. Iki dhuwurane ijo. Kathok mbek kathok. Enek kaose, Mbak yo. Sik, Mak. Iki ketoke klambi konser indah, Maknya, Mak. Amit, Mak, jak sampean buka, Mak. Klambi konser pas nyanyi dangdut, Mak. Kuwi ketoke sampean gawa, Mak, gawa. Tuh keser. Sopo nek nyanyi? Ya Allah, pemirsa ki mang sekesuk nyanyi sampai ibuku ora buka warung pemirsa. Ya Allah. Gawa, Mak, kuwi, Mak. Iya, Lah buka warung jalan cametan ngono. Mbah, rasa buka warung, Mbah. Ayo nyanyi ae. Ngene iki kok diceluk neh, Mbah. wonge buki Mbak iki. Oh, Mbah iki kesel. Wis sampean tumplek kono, Mak. Nah. Bisa iki barno apa karek jilbab buka? Oke. Barno sik karek jilbab kok. Oke, Mama. Iya, Berarti siap. karek rombongan sing kuwi. wis. Rombongan, Mak. Rombongan sing ngisor ku lho, Kak. Ning ngene iki lho, wis. Loh, lagune Kinara Lapin. Iki kan merke napa nggih pemirsa? Sik. Tanim XXL. Bagus ini punya Intan. Ini nek dinggo nek buah. Wes tak lanjutkan dulu. Engko sampean nggo rawon, Mak. Aku jarang anu Mbak, wis ning kene jarang kuwi. Oh, iki nggone Intan, Mak. Nggo nek sing pergi-pergi iki lho. Iki. Iki training nek dinggo olahraga. Taweta kasure iki wis tak gawe spray blungsung bantal nggih to. Iki pase. Nah. Waduh, copyright padha nyanyi pemirsa. Nggih sampean anu, Mak. Nggih. Sesuk Mak nyentuh lompake kene iki diganti lampune ben pading, Mak. Nggih. Sampeyan kakno, Mak. Wis ya tak colok. Nggih. Anu kamar. Oh, nggih sampun. Nggih, oke, Mak Jah. Oke, Google. Pading. Cekuen. Wes padha nyanyi atine gembira. Wes Mak sampean nek bar masak, Bu ning kene. Wes tak sediani iki bubuk ning kene lho. Nah, ngeten lho. Nek keserimpet bayi ngantek ngantuk pemirsa sedino. Karaoke nang. Ora oleh buka warung karo Intan.
sepurane Di kongkong karaoke pemirsa. Mbok dadi nopo ora karo Intan. Mbah Yi ora usah buka warung. Lah piye lho, ayo nyanyi ae, Mbah. Pak Silo teko sampai Suruh jam pinten mak mriyen Bu mengkono. Bu aku wis kesel Bu tak buk sik yo. Bu jam 11 jam 12. Nggih istirahat cedhelok terus maem pemirsa yo. Bar maem kuwi genten grupe Repa, Endah, Majah, terus Pak Silo kan mendengarkan Bu Mbak Noto Paping. Bu, Majah ditangleti. Iki sing nyanyi sapa Bu? Suarane dek mengena. Wah, iki Repa, Pak. Terus Majah pemirsa nyanyi sing anu Endah kan ya melok nyanyi. Nyanyi kok apik. Pengen neh do awakmu pengen tumbas aku ki ngono. Sesuk nek Bu untuk arisan nek kan arisan siji. Sesuk tak tukokno. Oga, Mbok. Engko nek aku duwe malah aku ora karo kenan rene. Oke, ndek nek kono terus karo ambek sapa? Nggih kan Kinara lek Mungkin narae wong jene kopak sing dionol-onol karo ki lek iso. Alisane karek sedilu pemirsa iki karek piro ngono lah. Aku kan paling kentuke guring-gurinan ijek siji, mbah ijek loro. Kok nek pamane pengen tak tukokno nek aku untuk arisan ya. Sik gak usah mbok, engko nek aku duwe malah aku gak karaoke nang rene terus diyu barang. Nona mbon ada di mana ini Bu? Lagune Bu Pica ngono kuwi pemirsa. Anu dhewe persik kan ya penyanyine. Asline mboten kok mboten dipersik nyanyi asline mboten ngertos stecu setelan cuek. Kan lagu baru nek lagu-lagu sing baru baik gak iso. Mbah iya pemirsa. Mulai jam 12 kulit ijo terus Kali kotang stasiun balapan. Stasiun balapan. Sinten sing Sriping Kuning? Caping Gunung. Caping Gunung. Bakte Caping Gunung terus Gelang Kalung dadi seksi. Ngono kuwi terusan apa Ndak pundi Ndak pundi anu wong jenenge. ayu badhe tindak pundi nek bayi ngoten niku. Rondo kempling. Terus Dik Dewi Kuwi lagune anu Bunda Rita. Anu apa jenenge? nadane gak roh ya pemirsa. Kuwi jeglong. Dek kono lagune. Kuwi apa lagune Bunda Rita sing kuwi lho. Apa jenenge? Wah, nek Bali lagune Dedi Pabuser. Dedi Kempot. Dedi Kempot. Rondo iso lagune Romai Rama rondo. Nek Elvi Sukesi ndak bisa bae. Nek Romai Rama kuwi rindu terus kangen terusan sadu terusan apa kuwi jenenge menunggu terusan apa kuwi jenenge pokoke ngono kuwi iso bae lagune. Lagune Dedi Kempot, lagune Romai Rama untuk bisa bae karena itu lagu-lagu lama. Nek lagu sekarang zaman saiki bae gak iso nek tejus bisa. Mboten tejus mboten steju bayi. Steju Steju ki setelan cuek. Eh, Steju ngoten. Ra iso Semesta hari ini memang aku gak semuanya pokoknya ikut nganter Mbak Indah. Gak nggih. Nganter ning merah. Cuma Kinara bar pijet terus apa jenenge rene. Terus apa jenenge iki mang yo melok kabeh kaya ater-ater semut pemirsa. Esuk makan sing rono Repa karo Intan. Iki mang nek Dio Salwa Repa intene. Bu aku melok oleh ya ndang aku kok tak grunak-grunuk karo bayi aku. Piye lek Bu dek kasure diompoli tak geno lah diompoli ae. Engko dilineki opo ngono tak isikane sesuk dicuci. Ora apa-apa. Ora apa-apa ngompol lah Dek. Maksudnya mau kan mandi to bayi. Biasa Disalap teng anduk, seger to bayi. Ber ngoten. Mbok di nyoi ora apa-apa ben. Piye gampang. Dadi ki mong dadi awang-awangan. Satu hari full.
awang-awangan pemirsa, aku ki ape gawe apa pemirsa, wis buntu ya. Dadi aku ki maksud dina nunggoni wong nyanyi. Awang-awangan ape ngono, awang-awangan ape masak ngene, awang-awangan iki pemirsa. Tak lebokno kulkas kabeh iki. Wis ben karo. Delok wong nyanyi-nyanyi. Besok lek Iya. panasan. Sesuk lagi ape dicandak pemirsa. Dadi Ngarani piye? nggih Mak Ceh, Wis mak jajar ijangan kuwi mau. nggih, Mak gawekno rawon. Ngono ki masak rawon iwak kuwi Intan yo ora melok mangan nih pemirsa. Dadi nek jenengan kadang enten sing komen ngesakno yo Intan mame mau ndok ceplok. Lah sing saged dimaem maksude sing purun nggih niku. Maksudnya kan sayur tahu ya mbek ndok blundung pamane nggih. Mengke sayur iwak pitik niku iwake iki kudune napa empuk ngoten niku lho pemirsa. Pangane kok dimasakno iwak daging nggih. Wong-wong ngene iki kudu maem dekne ngono ku ya. Ibu gak duwe liyane apa, ngono kadang tak penyetno tempe yang mbek udang. Nggih pun nggih pemirsa, cerita hari ini isu-isu menggudagi majah, nyelat menyok. Ya, terus sing kedua iki mang majah. Saya pemirsa. Terus memang yang kedua dilanjut resik klambine Intan wis beres. Sing Intan sing wis ogak sedeng wis gak kepake istilahnya jek apik jek anyar. Ki mang tak kongkon nggowo. Terus majah muni ngene mang, Mbak, ndeknane klambine sampean sing ijek apik-apik enek sing gelem. Alhamdulillah kena tinggu mek-mek kunci. Sepatu-sepatu Intan sing jek apik, maksudnya kan Intan wis gak sekolah. Kuwi bermanfaat kanggo wong-wong sing ning alas, padha mek kunci. Alhamdulillah nek bukane ngenyek nggih Mbah Yi, maksudnya kan barang bekas kok dikekno mboten ngoten niku kan majah sing nyuwun. Tak gowone aku Mbak tak pendang. Kok nek nawayunya mbek Mbak Rup wis sing gawene nggo ning alas, dinggo ning alas pemirsa mek kunci nek pas susun kunci, dinggo dangir-dangir nggo ngorean sing lengan panjang. Celana jek apik dinggo ngorean ngoten niku. Ini pun pemirsa dia cerita sore ini, doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit yang tadi sembuh, pejuang garis dua semoga segera diberikan sehari Yang paling sehat terus. Satu membayi. Sedino Gak oleh aku, mulai ngalor sedelokmu terus turu, aku terus tukang majam Bu. Belas, Bu, mau apa Bu? Turunya tak kayak jambu loro. Wis terusan balik Bunas aku krungu suara nyanyi balik rene neh tak malah rame ini kaya Masya Allah. Sakut oleh bayi ngelumpuk iki lho. Tambah sitok buyute dijak nyanyi yo dipangkuk diyo ngene kan madhep pengarep yo suwi kele bedindang kaya ngolahi sepeda. Dek kaya roh model. Nggih semuanya ngene ngoten. Terus mang digendong Pak O yo menyanyi, seneng nyanyi Bu ya. Sing Intan Bu atiku seneng. Tapi yo gak lali umbah-umbah pemirsa. Tak kira ki dekne wis nyekeli mik ki wis gak umbah-umbah. Yo ijek umbah-umbah cek seneng umbah-umbah. Nipun pemirsa kami pamit doa terbaik untuk jenengan semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dilanjut lagi nggih. Mboten Dik mang kesewandung nganu pemirsa.